Rek, ini. Assalamualaikum. Monggo. Ojo niku nang ngarep lawang. Ora payu rabi to. Loh, malah niku ngarep jendela iki lho. Mendung kok. Kok sambar bedhet kapok wae. Ya ning lawang ora oleh, ning jendela ora oleh. Rapet piye omahmu? Lampu rapete aku lewat ndi kok. Lewat selit titik ae. Apik men suaramu, Dit. Nyapa ora dodol sayur ae kowe? Asem iki. Bakal sayur ora kok sisa bakal lonrong. Endi kowe? Kaluwo. Baru mau. Dewean ke kono kok? Ora, bojoku. Lah bojomu nang ndi? Tak tinggal lah. Kenapa mau tinggal? Yo mau enek tilang. Bojoku kan ora nggae helm. Daripada motorku sing ditahan mending bojoku sing tak kena polisi. Tuh. Entar rokokku. Kira kamu, Greg. Aku lho gak ngerokok. Rokok lho ora apik ke kesehatan. Lerene ngerokok. Ya kowe wis suwi kok ngerokok, Bok. Wis tukang lawas aku. Misal seandainya kowe ora ngerokok, Dik. Napa? Duit 20.000 sing mbok gawe tuku rokok iso mbok tabung. Saiki malah kowe wis numpak mobil. Lah kowe ora wis pirang tahun? Wis yo ket lulus SMP aku serang rokok. Tapi dia mobil. Mau omahku yuk. Mau aku telepon maku. Nyaur kelor wis seger iki. Ah, gah. Kenapa? Ora gak seneng sayur kelor aku. Lah kenapa? Aku ora sayur kelor gua anu kok adusi mayit. Oh. Berarti nek ngono, kok aja adus ge banyu. Nah kenapa? Lah banyu ki yo gawe ngedusi mayit kok. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton film kami. Jadi untuk membuat kita lebih semangat membuat film lagi, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke?